gak sih nak bermangan piringnya dikumbai sisan? Karena piringnya gur siji ra gelem ngumbah. Lah Dek piring gur siji kok geger lho. Karo sisi meneh, nek pengen kopi gawe dhewe, ora usah ngongkon-ngongkon aku. Engko ada pengangguran gluntang-gluntung nang omahe pengen kopi gak jeluk gaweke. Kowe gawe dhewe. Ya kan umume wong wedok to Dek gawe ning kopi wong lanang ki. Wong kowe dhewe ora umum kok njaluk diumumne. Lah ora umum kepiye? Ya umume wong lanang ku kerja lho, Mas. Kae wong lanang kae padha kerja kabeh, ora pengangguran kaya kowe. Kowe boyo kerja sama lho, Mas, kerja sama. Ora kabeh ketemu aku dhewe. Lah angger bengi ngono kae lho kan wis kerja sama. Kowe iki yo ngono kuwi, Mas, kerja sama gelem nak gelem bengi tok. Nak awan gelem temandang gawe. Pokoke ngene, Mas. Nak kowe sing pengangguran wae, apa-apa kabeh kowe temandang dhewe. Ora usah ngongkon-ngongkon aku. Aku wis kesel. Apa sih Dek? Kowe iki isu-isu ngeromet ae. Kowe nang angel-angel tak ijolke Supra kowe engko.